bareng karo suara musik wong ganteng dari sampean suarane bocah wadon lagi apa kira-kira iki nyenang kemane gini kan mungkin bocah wadon ngamen kepengen kesasar manding jejerone kalah suara tempalong kono yen udane kaya konon perlu dikulati sumber suara tekane sithik ayo kabeh para kadang santri gemeter ambleku jatuh bisa joget, joget yuk. Kayu mesin jadi layak. Angge kang kubu samia.